Gayeng Sri Kandi kok ya. Dasare sing ngendang iki lho Mas iki. Mas Mus. Titeni wonge ya. Nek nganti engko Sri Kandi main neh rene yogane gak iki yo gak njamin ngono ta ya. Coba ya, setunggal sinten ka? Nggih, setunggal. Nek MC-ne ganti gak apa-apa, ning yogane aja. Heeh, nek ganti iki yo bangeten ngono lho. Setunggal, semoga Mbak Sri Kadra. MC kita samar gak iso ngebarke aku. Engko tak pasrahke Pak Yit mengke. Pak Yit no. Tresno iki.
manut. Anut. Nggih, mengke nek Fase. mengke nek mboten manut gak penak, Pak. Penak penak. Tresna iki ora saya suwi Ya, matur suwun. Nggih, matur subanipun.